maneka den prayitna semuri reseka balik bubar pitike wis diculke iki marana tarlen saking liyap layaping ngaluyup pindha pecating sumpena sumusuping arasa jati nalika semanten ingkang mandhap saking kedaton negari Ngamarta nenggih ora giling Pandhawa Sang Raden Sadewa ingkang dawah kalenggak awit den banting dening Satranja Dipati ing Nunggul Pawenang nalika semanten katriwandan lampahipun Sang Raden Sadewa den sekseni dening sangjaning para kawula negari ing Ngamarta. Para Pandhawa nyoga mulung mangung siring prasata Kurawa kambak ongges Rapatite walah ora kajen temenanan ning kok sik rumangsaku kok aku ki dibanting diuncalke karo Kakang Mas Werkudara ki wis mau sore. Lah kok saiki lagi tiba iki kepiye? Monggo wis keletan hiburan bareng. Walah ora padi nduga mono. Ya tak rasa pancen wis ora ana gunane nggonku ngelingke karo Kadang Pandhawa. Yen mestine yen to tanpa Kakang Mas Jodipati ingkang menggak marang kekarepanku nggonku nggondheli wujuding pustaka. Mesti wae ora bakal kaya ngene kedadeane jer nyatane kok Prabu Puntadewa kuwi ikhlas lila legawa lair lan batine. Kepara kala mangsane aturing ragil ya aturku sedewa iki kerepe kuwi diajeni, kerepe iki dipaelu nanging sak gendagan iki kok wah ya wis ora apa-apa. Tak akoni dina kuwi eneng 7, dina 7 kuwi ora kabeh dinane sedewa ya. Nanging uripa ya ora ana gunane. Rumangsaku aku nyawang glaring jagat seming rembulan iki ora ana kadang, ora ana sedulur, ora ana kanca, ora ana wong ingkang bisa sartane wong ingkang gelem nampa marang uripe sedewa ya. Ora dadi ngopo? Ora dadi ngopo? Tak mlaku mengidul ora adoh saka kene udakara 1000 langkah wis tekan segara aku tak nyemplung segara ben dipangan buron samudra ben mati sisan ora ana gunane sedewa urip ana ing alam donya tansah marpamoring sukma sinukma winaya ing sepi sinimpen telenging kalbu wis panasapa ora gelem pandhut Sang Raden Sedewa nalika semanten nggih nyong sumpah prasetya arsa mati nglalu kapireng dening sangjaning para Jawata
Dayane sumundul ing awiyat temah ndadosaken goro garaning kayewangan temah ndadosaken gegering kayewangan Suhalaya. Kocap nalika semanten Sang Hyang Manik moyang utusan dhateng Sang Hyang Kanika Putra. Ya tumyup saking dirgantara karo kagiat Aragiling Pandhawa. Dewa mandek. Pertapaning andita ngaloraren duren kuweni mangidul bengok amangok mangok kalih kadhap ketap siyung kelor hangeliling prakencang warudaya Pak Mbok bolong kali jende sapa sing gawe ora loro gur modar. Sedewa aja kaya ngono ya Nger, aja duweni patrap ingkang kaya ngono. Mupes ya mupes ning aja kaya ngono. Iya. Nger, Sadewa wayah ulun Sedewa, Aragiling Pandhawa. Ulun pirsa marang kang dadi legetaning ati kita. Ulun mirsa sepira jeroning ati kita nggone ngrasake lara ati. Iya. Nanging ulun jaluk ya Nger. Jeneng wong nglalu mono dosa tumraping para dewa. Bener. Sepinten kalapatanipun ingkang wayahipun Sadewa. Iwang miku Narada. Kula nyadong lumebering samudra pangaksami. Ya dadi ngapa? Wah, mancen. Yen to jeneng kita ki mboya kinayoman dening dewa, tak kira jeneng kita ki wis dilebur, dibanjet dening Iwang Mikulun. Manik Maya dicemplungake ning kawah Candra Dimuka. Nanging kadang jeneng kita kuwi ora lara Gur Mudar. Wa pukulun mbok ya sing tenanan. Gandeng jeneng kita kuwi titah ingkang diwelasi, titah ingkang diasi karo Paka Jawa to. Mula kang saka kuwi jeneng kita. Diperpeki dening panjenengan ulun lan Bathara Indra iki minangka utusaning Iwang Adi Pramesti Bathara Guru. Nyun mangapunten pukulun. Damel bot repoting manahipun
Paduka Hyang Pikula Narada sartanipun Hyang Pikula Nendra. Jernyatanipun atur kula ingkang kados mekaten menika kula prasapa bilih kula badhe nglalu menika sejati kula menika namung badhe nenutuh dhateng ngarsanipun para Jawata. Kinten-kinten menawi wonten titahipun ingkang ngraosaken lelampahan ingkang kados mekaten menika kira-kira dewane do nyawang napa mboten? Ah, telek lah. Dewa kapusan karo bocah bayi wingi sore. Ah, edian ra lara gur modar. Wah, lah edan tenan iki. Ih, nyuwun pangapunten Bu kula. Ya, wis gek kono cengengesan kono lah. Wahyudi. Wahyudi niku sinten? Wah, iki bocah iki karapi Wahyudi saiki arek ora. Lajeng kersanipun Hyang Pikula Narada kados pundi anggenipun mrepegi ingkang wayah pun sedewa wonten ing Madyapada menika. Iki ngene ya, Nggih. Ih, kados pundi? Kula diutus dening Wang Adi Pramesti Bathara Guru supaya ngawat-awati marang lagu Jantara kita. Lire apa? Jeneng kita kuwi ora kena adoh-adoh saka para Pandhawa merga sepisan Janaka wis mendra saka negara Ngamarta pindhone. Jeneng kita ditundhung karo Werkudara. Sing sak temene jeneng kita kuwi ora sak patute ditundhung karo Werkudara, merga jeneng kita kuwi jejeke marang bebener, ning Werkudara kuwi blereng. Merga wis disagak bandha donya karo Baladewa. Wah, mekasan dadi kaya ngono kedadeane Sedewa. Nggih. Lajeng kersanipun kados pundi? Ha iki ngene. Iki Hyang Pikula Bathara Indra iki ndak kanthi supaya ngawat-awati lagu Jantara kita. Jeneng kita ulun paringi Gendhaga. Sartane Bathara Indra iki uga bakal ulun dandani supaya tansah caket marang kanan kita. Mekaten. Ya. Gendhaga iki mengko bakal ana wujuding sandangan. Lah sandangan kuwi gunakno rasuken Nger Sedewa. Kakatrisang kapirang urinangkul kinempet kempet dosang retnaning bawana. Duh pukulun. Sepinten kalapatan kula nyadong dawuh. Teka semanten anggen para Jawata taksih midhanget dhateng aturipun titah. Nggih, monggo sak mangke kula aturi maringaken wujuding Gendhaga ingkang isi rasukan busana menapa kemawon menika kula sagah nampi lan kula sagah ginakaken. Ha, yen ngono tampanana nggirnya. Iki apa iki? Telung sasi mangkat pisane kok malah benem mareng ora. Bocah iki ora. Wis, Mbak, sawang apa isine, Dewa? Sampun kula waspaosaken menika sandangan Kanalendran. Oh ya jedul wae. Ya, yen ngono rasuken. Wis, ngono wae ulun kondur makayangan, Ger. Bathara Indra kok salin busana kepatihan. Nggih. Ha niku nek diagem niku sandangane. Ampun basa kalih kula niki andane sampean kok. Nggih Bu kula. Mun tanggap kalih napa ingkang dipun dawuhaken Hyang Pikula Narada to. Pun. Ampun basa sampean. Oh iya patih ya. Ha nek diagem. Iki tanggung. Nggih. Mangagem niku mangagem mang tindak mriki. Oh iya. Ora sanggih iringan. Oh iya. Wahyudi men leren.
Tak agemi sithik ya Patih. Ha monggo dirasuk mawon busanane ora. Umbyang samudra tumekeng wentis. Wedian. Alon gulung-gulungan. Kuwi suluk apa kok nganggo gulung-gulungan barang Gelangan iku suluke Bathara Marna kok. Wah, lah Iwang Pikulun Bathara Indra kok iso nglucu. Saged no. Gumantung dapure praupane niki. Wah, emane kok awake ireng. Wah, kula arang adus. Awak ireng lengen ditato. Nggih. Niki seni niki to? Iya, Seni. seniningan. Sampun pirsa kersanipun Wang Pikulun Narada. Iya. Patih, Wonten dawuh. kowe nggunakno jeneng Patih Yayah Konari. Oh, Patih Yayah Konari. Iya, Lajeng paduka badhe jejuluk sinten Kanjeng Sinuwun? aku tak jejuluk Prabu Pandhawasmara. Edian. Edian. Jan overpower tenan iki engko. Halo Babu, halo Babu. Latihan joget sikit ora latihan joget kok rumangsaku ora bakal semu. Semuntak. Monggo sinuwun Prabu Pandhawasmara kersanipun kados pundi? Patih, Wonten dawuh. aku iki wis mataun-taun dadi Nalindra, ceritane. Oh nggih. Sandiwarane ngono. Nggih, kersanipun. Awis mataun-taun dadi Nalindra, mongko aku iki isih enom. Negaraku ketaman pagebluk bisane waluya nirmala temajati jati temah mulya. Yen to aku mboyong sarta mengku garwa marang putri saka negara Ngamarta. Putri negari Ngamarta. Yo, Sinten sesilipun? ya kuwi ingkang sesilih Dewi Kunthi Talibrata. Lho. Niku mbok sampean dhewe niku. Napa kelakon mengkenten lelakon Mom and Son? Lambemu mbok sing apik. Patih, Wonten dawuh. ayo nerabasing negara Ngamarta yen to ana apa-apane kowe ingkang ndak dawuhi pasang pager betis. Ngestaken dawuh. Monggo diamuk nika Pandhawa klewa-klewa kalih sampean Sinuwun Prabu Pandhawasmara. Sampean niku mboten luput kok Werkudara waton mawon nunduk karo sampean. Janjane sampean niku gondhali pustaka niku pun bener. Ndung banteng. Oh. Oi! Oi! Patengku nek kisruh.
Iya, ora usah galak-galak. Sarawa Sri Baladewa sasat yuda kacipuhan tedas gaman kabedil mimis ngejur karnanira mangsa gya mlajar amutra-mutra Nuwun mangkewa Prabu. Najan Kang Putra pun Gatotkaca kula nyadong dawuh sa kula ngaturaken sembah sungkem kula katur. Gatotkaca tak tampa. Nuwun mangkewa Prabu. Nadan Kang Putra jangkar bumi ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Antaraja tak tampa. Lho, klambimu anyar. Lagi weruh. Pangestunipun. Pakde, Pakde Pardi. Lu kenapa kagak ngalor, Pakde? Udah kagak inget dulur lor ya? Antasena iki. Heeh, Pakde. Ngaturke basaku katur ya, Pakde. Tak tampa pangestuku wae tampanana. Heeh. Kowe mau suluk apa ya, Pakde? Suluk apa? Kaya kowe mau kok enek cakepane giya mlajar amutra-mutra. Monggo amutra-mutra iki kepuyuh-puyuh. Ayo delok-delok kanane. Oh ngono. Pakdemu wis tuwa. Oh iya iya. Ya ora apa-apa, Pak. Aku ngaturke sembahku katura. Ora caturan. Lho. Piye to bodo-bodo kok anake ngaturke sembahe mbok Kilabara ditampa. Gah. Aku lagi mangkel. Gatotkaca, wonten timbalan. Antarja, iki wonten dawuh. Antasena. Piye, Pakde? Aja kaget kowe tak awe ning alun-alun negara Ngamarta. Sejati Wakming Mandura iki mau wis arep kondur menyang praja negara Mandura. Ning gandeng laku kudu candhek karo bapakmu iki lho. Rama Kyai Jodipati. Iya. Karo kapan ganti bapak kapan? Ki wong tuwa ngejak geseh, kapan ganti bapak? Bapak kok ganti bapak ya ajek iki masane ora to, Pak? Bu. Oh, aku golek ibu baru. Seneng ora golek ibu baru? Seneng. Anggepe kok ora. Nanging ora dadi ngopo? Merga pancen ana wigatine. Lan yen to pancen Wakming Mandura iki mau kelakon bali menyang Prajanegara Mandura ora urung aku mingkir antes. Merga Yayi Dewi Rawati wis bali nyang Mandaraka. Waduh, pegatan po, Dik? Iya. Sakake, Dik. Ayo gawe perkumpulan yo. Apa? Duda Manang Munung. Hus. Duda Manang Munung iki Semar, ora wis wigatine apa? Antasena, piye? Iki mau pamanmu cilik Mbumira tau ditundung minggat. Lho, sing ngundung? Bapakmu iki. Perkarane apa? Perkarane ya kuwi merga emakmu cilik Sedewa nggondheli nggonku arep mboyong wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada. Merga negaraku iki ketaman pagebluk nanging Sedewa malah muni-muni. Ngarani yen to Wakming Mandura iki dudu wakmu ing Mandura ingkang sejati teges aku iki Baladewa panjalmaning mungsuh ning rakyat sejati kanane ora kaya ngono. Lho ngono. Ya. Banjur kersane Pak Dewi Baladewa ngundang anak-anak iki. Aku mung minangka lidah sinambung saka bapakmu Werkudara, mergo aku iki isih digugu omongane karo kowe iki. Aku dawuh karo kowe, ya bapakmu dawuh karo kowe kabeh. Golek ana ning endi durunge pamanmu cilik Sedewa. Golek ana. Merga yen to
Sedewa ora digoleki, tak kira iki mengko negara Ngamarta bakal ketaman dahulu. Mergo sepisan Janaka, pamanmu Janaka Madukara wis oncat saka kerajaan ping pindho Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Tak kira iki mengko negara malah saya dadi bubrah slangkrah kanane. Sik, iki lucu iki. Oh, sik tak omong sik. Sapa pelakune? Pelaku apa? Sing nundung mak cilik Sedewa sapa? Pak. Oh. Betul, sampean nundung mak cilik Sedewa. Oh. Mbok omong to, Pak? Gak. Ngopo? Ora tekan nyuwara cendhek apa? Lagi dina pertama kok ora. Ngopo salahe sik iki tak rembug sih. Gandeng aku isane rembugan karo Pak Dinarwan. Narwan. Baladewa. Heeh, Pak De Baladewa. Kok yo Narwan to Dimas? Aku mbiyen ndek kanca ning Klaten. Jenenge Narwan, praupane persis Pak De Baladewa. Heeh, Narwan to jenenge. Iki tak kira iki ora nalar. Ora nalar sebabe. Dasare apa? Mak cilik Sedewa ditundung. Ngondeli pustaka arep tak boyong. Lah, wis kelakon ditundung to? Iya. Kena ngopo kok iki nglumpukke anak-anak kon goleki meneh. Lah sing nundung ki sapa? Aku ki ra melu perkara kok senengane wong tuwa kok malah pongkonan anak-anak. Wis yo Kang yo rono wae yo. Awake dhewe neruske le bakso kae mau. Iya. Iki wong tuwa-tuwa ora nalar iki. Lho. Antasena, piye? Nanging iki kewajiban. Mergo kowe didhawuhi dening pepunden. Lah pepunden kuwi ora selawase bener ya ditamongi. Sing gawe keluputan ki mak cilik Sedewa ya bener mbok menawa luput tumrap sampeyan mergo mak cilik Sedewa nggondeli le arep mboyong pustaka. Iya. Ning kene iki ora ketemu nalar sing nundung Werkudara kok sing kon goleki Antasena Gatotkaca karo Antareja. Piye Werkudara? Celuk. Tir. Wah. Iku karo bapakne ku ya wani tenan. Diundang celuk kok genting ngundang Tir. Kowe anakku podo. Anakmu lah piye? Kowe nek tak kongkon kudune mangkat. Sik, Pak. Nek sampean ngongkon ki, sampean dawuh ki bab perkara bebener aku Kakang Gatotkaca karo Kakang Antareja mesti wae mangkat. Ning iki ora ketemu nalar. Mongko apa-apa ki arep nyambut gawe kudu dipetung kanthi nalar sing genep. Lah iki dipetung nganggo nalar wae ra iso kok. Dipetung nganggo nalar wae ra iso. Coba to gagasen sing nundung mak cilik Mbumira Tawu ki sampean. Ning wis kelakon ditundung malah kon goleki meneh. Wis sing goleki kudu sampean dhewe malah kongkonan karo anak-anak. Andanono iki. Ayo rasa ngongkon sing tuwa. Nek ora mandi upase karo anak-anak wis ora usah kongkon. Ngono to Kakang Gatotkaca. Iya Dimas. Kakang Antareja piye? Mathuk ora karo aku? Mathuk karo kowe Dimas. Ayo wis ayo ngangkring. Ngebel ora. Ayo udutku nganti wah dawa tegesane pisan. Kados pundi mriku wa? Piye Werkudara? Nek ora pengen diaku anak karo Werkudara ana migato. Aku tak minggat wae lah. Ora dadi anak Werkudara ya iso-iso urip. Lho iki mapian kewajiban kok malah do minggat dhewe-dhewe iki. Keparat nuwun sewu, sinuwun aku ingkang sowan sinuwun. Sumangga sesumbar lindu bumi gonjing gumaluduk kuntur ketuk ngopo Antasena iki enek wong teko kok mambok pandeng tanpa kedhet urung bayar gorengan iki diakoke aku sing kon bayar setan ora iki ta
Ayo takoni sik iki Dayo. Ya. Enteni kene, Adik. Aku ndek urusan karo kowe perkara gorengan. Mengko sikik Raden, mengko tak bayare. Heeh. Sajak kowe nek ngenyang ketegelen soan. Orang kok sikik iki sapa? Ana Nalendra Bagus mbranyak pasemone. Sinuwun. Sampeyan kuwi Nalendra saka ngendi? Sapa jejulukmu sinuwun? Ora mengko sikik sinuwun, aku ora pangling karo sampeyan. Merga sampeyan kuwi Nalendra ingkang wis kondhang kaloka. Malah kepara saiki kahananmu kepiye aku ngerti. Kowe ditinggal bojomu mulih. Lho, Antasena. Piye? Iki kowe nemu saka ngendi iki arep pintere banget kaya ngene iki. Lah ya wis kuwi mbok kok kowe pinter banget ngenyang kok ya kuwi gorengan 2000 entuk 3 kok sida dinyang 1000 entuk 2. Sajake makelar iki utange akeh iki ketoke iki. 10 yuta ketoke urung balik kowe. Bola-bali utang sing dirembuk. Ditepungke karo aku, Prabu Baladewa. Ya. Aku iki Nalendra Kleyang Kabur Kanginan Kendhang Kebaraten. Ya sayekti aku ki duwe papan dunung, aku duwe kraton, aku duwe negara. Nanging aku ora bisa njabarake, aku ora bisa ngendikake ana kene. Merga sangka gedhening wibawaku. Dedhok. Jan sengguh tenan ana ratu gumun aku ya iki. Ayo piye terusno omonganmu. Lah praptaku mrene kuwi aku duwe wigati. Sisandene cangkemku disoting. Aku duwe wigati karo para Pandhawa. Lho. Para Pandhawa. Ya, aku duwe wigati karo para Pandhawa. Ana dawuhing dewa ingkang wis paring dawuh karo aku. Ayo. Aku iki Nalendra durung mengku garwa Prameswari, mongko saiki negaraku Taman Pagebluk. Lah. Dawuhing dewa aku bisa uwal saka Pagebluk, utamane negaraku bisa uwal saka Dahuru. Kalamun to aku mengku garwa sarta mboyong putri saka negara Ngamarta ingkang sesilih ya kuwi Dewi Kunthi Talibrata. Hop. Sik iki tak urus iki. Prabu sapa? Pandhu Asmara, Prabu Panu Asmara. Pandhu. Oh iya. Nek Panu iki sing nyelentrem. Walah. Sik, Dik. Iya Antasena, Pak. Oh. Perkara iki aku sik ngurus. Aku kok ora trima. Nek perkara mak cilik Sedewa kuwi urusanmu. Ning gandeng menungsa iki Prabu Panu Asmara iki wis ngembet karo asmane Mbah Putri. Ya Eyang Kunthi Talibrata. Gelem ora gelem aku temandang. Aku rumangsa lara ati, kupingku krasa leabang. Mergo ature ratu iki. Ora pangling kowe Raden Antasena. Heeh. Bener kowe ora pangling wong kowe ndutang karo aku kok. Ya to. Gorenganmu kudu mbok bayar. Iya, ya engko tak bayare nek wis aku kelakon mboyong Dewi Kunthi. Tenan. Iya. Ya wis. Lho iki piye to iki? Jare arek ngurus. Oh iya, Dik. Walah koclok iki. Walah gendeng iki. Prabu Pandhu Asmara, Ana marang Antasena. Nek kowe arep mboyong Dewi Kunthi, Antasena sing ora nrimake. Ayo. Sajak kowe arep wani, arep nyoba marang kadigdayanku. Dudu nang kene papan meter kadigdayan. Ah, larak go ning alun-alun. Ah, edan. Disusong Werkudara. Oh.
sampean entuk sandangan kaya ngono iki. Lho. Ayo. Nang endi papane ora neter kadigdayan? Ora usah drama. Lho. Tegese piye? Tegese piye sampean ngerti ora saethok-ethok ora ngerti. Lho, Raden Antasena. Lek. Lho. Kuwi Dian Endra Nugroho ya ning kono. Wah, iblis ngerti karo ulun, ngerti wae, Mbah. Ambuk sampean iki rangkep 1000 sandangane nganti mumbrus. Antasena tetep ngerti. Aku iki cah lantip. Wis turu. Ya Antasena ya, heeh. Sik ora kok iki du nganggo sandangan ratu karo patih ki arep ngopo? Antasena, kowe ngerti karo aku? Ngerti wae. Aku lho kuwi. Andeng-andeng ning ngarep kuping kuwi aku sing ora iso pangling nek sampeyan kuwi mak cilik Sediwa. Banjur karepmu? Ora le. Ya. Sampeyan ditundung minggat karo bapak ki perkarane apa? Dadi ngene. Piye? Aku ki ming perkara nggondheli pustaka Jamus Nyang Jimat Klimasada, mergo aku ngerti yen to kae iki dudu Baladewa ingkang sejati. Lho lah iya aku ya wis ngerti. Iya. Nalya aku dirawuhi dening Wang Pikulun Bathara Narada lan Wang Pikulun Bathara Indra iki ngawat-awati aku. Oh, Prawe iki jane rak ya wis ngerti. Wis. Wis aku wis ngerti. Lah banjur karepmu Ngene wae. piye? Gawe sandiwara piye, Le? Sandiwara piye? Ketoprak ndasmu. Apa dewa tak ndas-ndaske. Ngapunten. Ngene wae. Kuwi sapa kuwi patihmu jenenge sapa kuwi? Patih Yayah Konari. Oh iya. Patih Yayah Konari maju perang. Ulun maju perang, heeh. Kayak Kakang Gatotkaca, Kakang Antareja tanding ngono. Mergo kae mau ya wis tak doktrin ben ora trima nek sampean tak arep mboyong Dewi Kunthi. Iya, ora nek kok sampean dadi duwe selera sing aneh iki karepe piye? Wedokan liyane wae enek kok. Aku mangkel, dasare aku mangkel. Karo bapakmu. Ayo mbales ya mbales ning ngono iki keterlaluan kok ora. Jeneng mbokne dhewe kok arep dimplok. Antasena iki ming samudana. Iya aku ngerti nah. Lah terus karepmu? Aku tak rono. Iya. Aku tak reka-reka kalah. Mergo wis gelut karo sampean. Lho. Lah ning raimu isih utuh. Tenang ae engko tak jebles-jeblesne, Bu. Ya wis ora apa-apa. Aku tak gawe sandiwara. Pak Waedan, Pak J, Kakang Gatotkaca, Kakang Antareja, iki digdaya tenan iki mung suwe. Wah, edan tenan, Kang. Edan tenan. Ora mantra-mantra arepa Ratu Nom, Ratu Cilik, Gus Pandhu Asmara. Wah, lah tak kira ki nek ming cepete lah kok digdayane kliwat ukur. Edan. Iki Dimas Antasena. Lah kok dadi iso babak bundas kaya ngono kananmu. Aku dhewe ora weruh. Wah, lah tak antem ora dirasake lho, Kang. Tak antem ki manggleling kae malah masang sirah nyo. Tak antem ora dirasake, tak bendhes watune pecah. Edan. Kuwi menungso apa dewa? Menungso setengah dewa, Kang. Lah menungso ora tatanan. Iso ngalahke adikku Antasena. Sengara iso nampa kuat, nampa dayaning upas werayang, dayaning Antareja. Udiar kowe. Yo.
Woi. Oh, ah. Lho. Wah, lunyu dayane. Ingkang naga ngepate pati gengira parikalane naga makikian kumambang katon gumawang wisanya manampek kisih lebu ae manaut sigra marang risang Bima surprise motherfucker. Orang kusik jare Prabu Pandhuasmara lah kok iki dadi sing maju ana wong mrenges ireng awake. Sapa kowe? Takon karo aku. Iya. Patih Yayah Konari. Patih Yayah Konari. Dasar kepala nyata. Patihe Prabu Pandhuasmara. Sapa kowe? Raden Antareja. Edan ngerti karo aku. Ngerti wae. Bapakmu aku ngerti. Kowe anake Bima to kowe. Kakak. Sus. Kowe anake Bima. Kowe ndek kadang adimu jenenge Antasena, adimu meneh jenenge Gatotkaca. Iya apa iya? Wah, arep pamer kapinteran ngungalake nggonmu Wasis Waskita Ngesti Lantip Panggraita. Wasis Waskita Ngesti Bambang Waskita Aji. Ayo. Sajak kowe arep nrimake karo patraping ratu Gustiku Prabu Pandhuasmara, aku ora nrimake. Aku ki jejering pate ingkang kudu setya bekti marang resaning Nalendra. Gelem ora gelem aku kudu mbelani marang ratu Gustiku. Ayo. Tibakno tanganmu, katokno kadigdayanmu, ketokno kaprawiranmu, ora-orane aku kalah mungsuh. Yeah.
呀尖儿啊，站站是啊，哎呀！Kira kowe nyembur mandi tumrap aku tidak semudah itu. Oh aja. Oh ah. Jane aku ora apa-apa, aku mengenting. Yeah. Oh ah, hui ah, wah. Oh ah, oh ayah. Oh ayah. Oh ah. Oh ayah. Ayo mati ya. Wah. Oh ayah. Oh. Ah. Sambaton. Wah.
hei hei. Weh lah keparat anak-anak Pandhawa lah kok bisa dadi nglumprokke marang patihku ya patih Yayah Konari aku malang krek kok wagu. Mbek. Mbek Pak Kades. Mbek Pak Kades. Nyong njaluk sawiran Pak Kades. Pak Kades uhu. Aduh, Mbek Pak Kades. Kowe iki dewa lho. Woi, ora apa-apa mengacting. Oh, giliran sampean saiki. Iya. Patih Yayah Konari, Wonten dawuh sinuwun. penakke lungguhmu. Aku tak maju musuh anak-anak Pandhawa. Monggo, monggo menawi badhe ngrasake waidan kula arepa dewa menika ya diantem lara tenan. Jengkelit kirana, jengkelit kirene. Buaya njarem-njarem kabeh. Ngombe wedang putih sik. Nyantai ae perang karo ngombe karo bakso ngono ra. Penakke lungguhmu. Ya, tak tengeblek mawon. Nuwun penake. Halo Bapu, halo Bapu, halo Bapu, halo Bapu. Wahyudi. Wahyudi senengane ora. Antasena, Anong paran. kowe sak kadang-kadangmu iso ngundurke nayakaku wis jamak lumrahing titah. Ning tak pesthekke yen aku ingkang maju ning pabaratan tak kira kowe ora bakal bisa ngalahke kadigdayanku. Maju aja mung cangkem tok. Iki kok ngawur. Mak cilike kok. Oh iya dah. Minggu aku dhewe ya. Tak balekne. Lho malah ditambahi. Cah iki nek kocluk. Piye? Sandiwarane dilekasi wae piye. Lho ya ora apa-apa. Ora lah kowe iki arep gawe sandiwara apa? Ngene wae. Piye? Kowe iso gajul to. Wong biyen kowe mantan pemain Persis. Lambemu iso enek ngomong. Iso lah piye? Gajulen. Ya, Nganti aku mumbul. Ngantariksa terus aku tiba medun bruk. terus Aku kelaran. ngono. Tak ning ngarep Kakang Gatotkaca, ngarepe Kakang Antarja. Ya, Lah bahane Kang Senanje. piye? Kono aku nyumbari sampean saka kono, sampean nang kene. Ya, Prabu Pandhawasmara sampean wangsulan. ngono maran. Ngono kuwi. Oh, ngono. Heeh. Coba ya. Ya, Prabu Pandhawasmara. ngono maran. Lho keduren. Rada ndek. Prabu Pandhawasmara. Podhong paran. Lah kendeken. Oh ya ngerti ya. Ngerti to? Ya, Aku iki wah iki pak perih banget iki pisan. lah ya saking kowe tok jebles-jebleske buk raimu. Ambek ya diyom ya diyom. Ratu ngerti ya diem barang. Aduh Pak ketiwasan patihe iso diundurke ratune ora kenek iki. Wah! Waduh. Aduh. Piye iki, Kang? Piye Dimas Antasena wae Dan. Nek patihe iso diundurke gampang. Iya.
ning ratune Prabu Pandhuasmara kae angel penggawene. Apa iya? Heeh. Walah. Wah aku ket mau mung dijebles-jebleske, Bu. Tak antem ora dirasake. Malah iki aduh piye iki kanggo kek dilone gagar otak. Nek ngiraku kowe iki wis ora iso gagar otak. Lah piye? Wis ora ndek utek. Hus. Dagelane Sergi Mbah Rabia suwi ora. Pak sumbarane meneh Kang. Sobo. Kowe iki watahing satriya. Aku karo si Adi kuwi dikundang karo Bapa Werkudara. Iya. Anak Werkudara nek urung tekaning pati ora kena mundur. Oke, iya. Prabu Pandhuasmara, Ana paran. aku ora bakal mundur. Arep wis tatu arang keranjang kaya ngene ragaku. Ning yen to durung ngoncat nyawaku ora pati-pati mundur nggonku mboyong marang sira diajeng wong ayu. Wah iki kleru iki. Ha piye? Iki ora Bandung Bondowasa ya. Oh iya, Dik. Prabu Pandhuasmara, Ana paran. ora pati-pati mundur yen to urung dadi kuwandha. Ayo. Prabu Pandhuasmara, Ana paran. wah lha iki piye? Aja ming ana paran trok. Terusane piye? Wong aku ora mbok omongi. Iya ya wah jan wis wong ki nek kelalen. Kowe tak sumbari Prabu Pandhuasmara, ana maran. Aku ora mundur yen to nyawaku urung ngoncat. Ngono? Heeh. Terus kowe omong meneh. Kowe arep wani karo aku tak sepatani lempoh terus aku ambruk reka-reka lempoh. Ngono? Heeh, baleni ya. Iya. Toprak kudu dadi. Iya. Cah kok aneh-aneh wae penjalukane ora. Prabu Pandhuasmara, Ana paran. aku ora bakal mundur yen to urung tekaning pati. Wah, lah Antasena arep nekat wani karo aku. Kowe arep nekat wani karo aku lah sepatani lempoh. Aduh, Kang ketiwasan iki, Kang. Wah, Kang aku ora iso mlaku, Kang. Piye? Aman. Aman, guys. Kok aman, guys. Piye Antarja piye? Ha iki ngeleng iki. Arep tok uyuhi ora? Hus. Ratu Gedhe Wibawane kok nguyuhi leng senengane ora. Kakang Gatot apa Kakang Antarja wis semingkir mergo wedi karo lehku apus-apus. Iya. Meneh ya. Iya. Kakang Gatot Kaca iki ketiwasan tenan iki, Kang. Kang. Edan, Kang. Tulung ana aku, Kang. Dimas Antasena meneng apa? Wah. Prabu Pandhuasmara digdaya kliwat ukur. Edan lah kok dadi iso nyembur kaya ula teluluk. Ula teluluk ora iso nyembur. Apa ngidoni? Banjur piye? Aku njaluk tulung, Kang. Aku nek ana daya Sungunmu, banyu sungunmu wis ora iso metu. mbok pijetke. Hus. Aku tulung ana tenang. Kata jan Gatot Kaca. Tinon mapangaken narga kira tekapira Kresna Parta. Tenan aku wis ra ndedaya tenan. Iki nek ora kowe sing nulungi sengara ndedaya aku, Kang. Dimas Antasena, piye? Aku duwe pusaka sumping suket Kalanjana. Lho, kapan ling arit? Iki pusaka. Terus
tak usapke ning bun-bunanmu kowe bakal digdaya. Ya, coba Kang. Suluk meneh. Kagat risang kapirang urinangkul kinempet kempet. Mesti munggahi-munggah. Oh, larak tenan. Oh. Dosaruk naning bawana. Oh. Piye Dimas? Wah. Kenceng ya Kang dadian. Tenan wae edan yo, mung se tak sumbarane Kang. Yo. Prabu Pandhu Asmara, ana maran Raden Antasena. Walah menungso ora tatanan. Ngeyel banget kowe arep mboyong Eyang Kunthi. Pancen kuwi sing tak angkah mergo kuwi dawuhing dewa. Oh lah. Kowe ora kena tak ndake kanthi becik. Aku nggunakake srana kasar karo kowe. Aku ya nggunakake srana kasar karo kowe. Kowe nekat arep wani karo aku. Tak sepatani lempoh kowe. Aduh Kang iki sikilku lemes kabeh iki Kang. Piye? Aman guys. Walah Pak Aman, Pak Aman. Sing adikku apa kakangku sing siji wis minggat. Iya. Isih kurang siji meneh. Sapa? Buantrongane. Sapa? Ha sing nundung dikau kuwi. Kakang Mas Njodipati. Aja Kakang Mas, ora Raden Werkudara. Heeh. Engko nek nganti ora melayu, digecek tenan siraku karo bapak. Ak cobane ya Lek. Ya ana cobanen, Pak. Iki ora ana sing iso nulungi aku tenan, Pak. Iki piye, Pak? Piye apane? Prabu Pandhu Asmara digdaya kliwat ukur. Walah tak banyu sungut ora teles. Tak sembur ora mlonyoh. Tak dudut tak jambles bumi ora mendlep. Kurang jero lehmu menet. Hus sampean ki ora. Wah, wis suwe ora ngamblesi. Ya iya. Sekarang kalah tenan aku Pak, kalah tenan Pak, aku njaluk senjata pitulung. Wah, Antasena Piye Pak? Ngopo lemes kaya ngono? Anak Werkudara kuwi watake yen urung dadi mayit aja pati-pati mundur. Ora didaya tenan aku Pak. Ora didaya tenan. Ora didaya tenan aku Pak. Wah. Tak sili pusakaku le. Apa? Gada rujak polo. Aduh abot e. Apa sapa kon usung-usung sound system. Gada rujak polo. Ayo kalau sangka gedene kaya sound system. Ya wis ora apa-apa mbok menawa kuwi srana. Nang endi, Pak? Kae jipuken ning sor pelem. Wah. Ngrekasake anak senane ora. Wong urung dicepake barang. Iki Bapak. Iki udu. Wah. Kleru. Lah apa? Iki to gada rujak polo. Dudu. Iki dolanane ibumu. Wah. Sorry. Oh, mula kok. Kiai Doldi. Nah, anak iki ya wangun. Pekok. Ngopo? Pusaka dimbruk-mbrukke. Are nyili aku ora kuat wis tak mbrukke ngono wae. Iki tak sili dienggo ya. Nak sumbarane sik ya Pak Ratune wah jan aku wis lemes tenan iki. Wis bojomu minggat. Kowe nyemoni sapa? Baladewa kan mau.
Prabu Pandhuasmara, Antasena nang maran. sawangen. Ngarep kuwi ki apa? Apa kuwi? Gorong-gorong, Gorong-gorong cengelmu. Sawangen iki pusakane bapakku. Bapakku kuwi wong ampuh. Iki rudal misil Godo rujak polo tak tamake ning sirahmu pecah dadi 8. Tak sepatani lempoh kowe. Pak, iki piye Pak sikilku? Lempoh tenan iki, Pak. Wah! Ngono kuwi. iya. Dene kowe ya iso tak jak apus-apusan. Iso wae. Anggepmu ra. Wis. Iki bantongane wis kalah. Iya, terus karepmu Patihmu mau ndi? Patihmu kon rene. Patih Yayah Konari. Wonten dawuh. Halo Bapu. Wahyudi. Hidup Wahyudi. Antek-antek Wahyudi. Anggep wae ora. Kowe entuk patih gleling kaya ngono ora. Iki wis rampung kabeh. Saka wong tuamu, kakangmu wis do mundur kabeh. Heeh. Mengkari kurang siji. Sopo? Narwan kae. Oh iya. Narwan kan ora dikapokke. Monggo sampean ngendika nek kae dudu Narwan sejati to? Iya. Nek ora tak rebut pusakane wah cilaka iki. Terus karepmu Ndan ana kono wae le. Halo Bapu. malik ngono. Halo Bapu. Sri Baladewa Narpati Dwinaris swara Kresna kang langkung tresnanira. Antasena iki, Pakde. Mlayu-mlayu ning opo? Wah, iki edan tenan. Negara Ngamarta kelakon bedah. Eyang Putri, Mbah Putri Dewi Kunthi kelakon diboyong nek nganti aku ora njaluk tulung karo sampean. Lu gandeng jenenge apa karo aku? Wis iki aku tak cerita. Bapakku Werkudara wis kelayu merga saka digdayane Prabu Pandhuasmara. Kakangku Gatotkaca, kakangku Antarja wis kalah merga saka dayane Prabu Pandhuasmara. Lho apa iya? Heeh. Saiki aku tak jaluk bantu gawemu, Dik. Aku pokon ngopo? Nenggala, Dik. Nenggala gretelen mestakane Prabu Pandhuasmara. Aduh, Antasena. Piye? Cilaka piye? Nenggala keri. Aduh. Lho kok sik mongko nenggala ki manjinge ning jero epek-epek. Iya. Ning yen towakmu mandra ki arep siram, kuwi kudu diracut. Oh, Lah ning ngendi? Ning ngarep kamar mandi. Walah. Alugara. Alugara ya keri. Yen arep mlebu pakiwan utawa jeding kuwi gak oleh digawa. Mergo kuwi pusaka adewatan, ndak malati. Aduh, piye? Lah sampean nggo pusaka apa? Balistik apa rudal apa doldi? Aku ora nggawa pusaka apa-apa kejaba mung pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Lah kuwi wae. Sampean mapan ning negara Ngamarta, musuh reretu kae teko ning negara Ngamarta. Tak kira kuwi bakal dadi pengapesane mungsuh kae. Ya nyo cekelen. Kok tak balekke, Dik. Ya. Tak silih sik ya, Dik. Ya, Antasena.
prokormu sing telat kok. Hidup Wahyudi. Pokoke sesuk nek Wahyudi nyalon lurah kula milih dhisik dhewe. Iya. Iki apa Antasena? Ayo kuwi to sing tok karepke. Oh iya. Wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Heeh. Aku manut saiki piye arepan wong wis tok cekel, wis kelakon direbut saka panjalmaning mungsuh sing wujud Baladewa kae mau. Iya. Kowe bengok. Bengok piye? Waduh. Ngono kuwi. Oh iya. Padhe. Wedhusmu kejepit mulya ngono. Anggepme padake parja ngono piye? Ya tak bengok. Padhe pusakane direbut Prabu Pandhuwasmara. Nah, ngono kuwi wis bener. Oh iya. Pakde. Pakde Narwan. Pakde Baladewa. Wah, lah ketiwasan iki pusakane kelakon direbut mungsuh iki lho. Iblis lanat. Coba. Wah! Aduh! Wah! Kumerangsang raganing Sang Baladewa Pindawarni. Nalika semanten denung uling mawi wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Nalika semanten kaeloaning jagat Badar sami sakala nenggih bangsaning prajineman utusan saking Setran Ganda lumayat nenggih Sang Dedyakala Jaramaya. Aduh. Panas. Raden. Sinuwun. Aduh, Raden. Sinuwun kula nyuwun gesang. Raden Antasena kula nyuwun urip. Ora. Ngono kuwi jenenge senjata makan tuan. Inggih Raden Antasena nyuwun pangapunten. Sinuwun Prabu Pandhuwasmara nyuwun pangapunten. Ngandel ora Antasena? Heeh. Aku ku wis omong karo bapakmu, aku wis omong. Nek janjane iki kudu Baladewa temenanan, iki lho panjalmaning berdua. Sinuwun nyuwun gesang. Sinuwun. Wis ora usah kok kan bergajul. Antasena. Piye, Pak? Kok piye, Pak? Piye sinuwun? Pak kira omongan ro bapak. Werkudara kon rene. Wer. Aduh, ayo. Aduh, Raden. Nyuwun gesang Raden. Sutradewa kang manganak anung. Allah. Tinulu netra lir surya kembar. Gusmul. Tutuk nyaleng ing kuthaka. Ora pangling Jaramaya inggih Raden. Ayo kuwi, Pak. Sing memba suarane Mbah Gita sing memba wujud Pakde Baladewa iki wewujudane. Wah, edan. Tegel kowe ngapusi karo para Pandhawa. Pawadan lan dasarmu apa? Inggih Raden.
Sekawit kula menika namung nampi dawuh saking Iwang Panju Betari Durga. Bilih menawi kula saged ngrebut wujuding pusaka Ngamarta tartentu para Pandhawa badhe ringgih. Pandhawa ringgih dipun dhahar dening Iwang Pikulun Bathara Kala nulya para Pandhawa keduga boten saged nggayuh wujuding kanugrahaning dewa. Ingkang badhe tumedhak winastan pun Wahyu Tirta Kabulayat Raden. Ngandel ora? Rawurunga iki mung utusane kompetitor. Sengit aku. Mbok yo saingan iki saingan sing apik wae ora usah dadak ngejloke rega saham. Tak dadi rugi to aku kok ngene iki. Jaramaya Wonten dawuh sinuwun Prabu Pandhawasmara. saiki ngene. Tak ajangi jembar. Yen pancen bangsaning para jineman utawa Bathara Kala arep mangan karo para Pandhawa tak ajangi jembar. Mungsuhe Prabu Pandhawasmara Keparengipun Balya ning setran Gondolu mayit. Matura kaya ngono. Ana ngarsaning ratu Gusti Muyuki Betari Durga. Tak ajangi jembar yen to pancen Bathara Kala arep mangan, arep mateni nyirnake karo para Pandhawa. oh ngaten sinuwun. Iya. Tak lilani kowe Balya. Matur sembah nuwun kula sampun pun paringi gesang. Oh, nek ngaten kula nyuwun pamit. Kula tak matur napa wontenipun. Wis piye iki? Iki rak mung padha wong legan golek momongan to. Mau direbut Jaramaya utawa Baladewa Pindawerna. Lah iki saiki kok mah pusakane direbut Prabu Pandhawasmara kuwi piye, Pak? Wah. Prabu Pandhawasmara. Raden Werkudara nang paran. Tak jaluk pusaka Ngamarta tak balekake. Balekno kuwi tareping para Pandhawa. Saiki ngene. Digawe sisan supayane adil. Yo, Pusaka iki nggonku arep mbalekke ana ngersaning para Pandhawa besok utawa mengko yen aku wis kelakon dhaup kelawan putri Ngamarta ya kuwi Dewi Kunthi. harus itu tenan. Iya. Aku ki calon bapakmu ora ketan mung bapak sambung-sambungan. Sambung-sambungan. Kaya gape te sambung-sambungan. Gelem ora gelem, pusaka iki bakal tak masrahke ana ngarsamu ya ngersaning para Pandhawa yen to aku wis kelakon dhaup karo Dewi Kunthi. Wong kuwi. Ya. Pitukonku kuwi. Yen ngono ayo tak kandhi. Kowe tak dhaupke karo ibuku Kunthi. Ora gampang. Ora gampang. Ora gampang nggonku bakal dhaup lawan Dewi Kunthi. Isih ana syarate meneh. Sepisan syarate ya kuwi kudu disekseni Pandhawa 5 jangkep ora kena gotang najan temung siji. Mongko aku krungu kabare. Tak sawang uga kandhe Permana Jati. Sepisan panengah Pandhawa Raden Janaka ping pindhone ragil Pandhawa Raden Sedewa nedeng Mendra oncat saka negara Ngamarta. Tak jaluk kowe kudu bisa nemokke Janaka karo Sedewa supaya bisa nyekseni dhaupku karo Dewi Kunthi. Pusaka iki lagi tak balekake. Sago apa ora? Nggih, Pak. Sago apa ora? Kuwi dawuhe Mbah Kakung Panu Asmara. Wah, piye Antasena? Ayo gelem ora gelem kudu sago. Piye iki ngembet karaharjaning kawula sak praja negara Ngamarta. Apa kowe gelem negara Ngamarta diabul-abul karo kakek kuwi? Aku ora sudi. Ayo wis kok ora apa-apa kono digoleki. Sampeyan ki wani ngobong kudu wani mateni. Wani gawe geni kudu wani nyiram. Ning aja nganggo bensin.
ndak saya mubal ngobong rai teng perkitik terus sambune engko sangit. Wah, yo. Pandhu Asmara aku tak golek yadiku Sedewa. Kok sik. Kowe muni piye mau? Pandhu Asmara. Dudu, aku dudu Pandhu Asmara. Bapa Pandhu Asmara. Wah, ora usah nangis ngono kok. Yo. Alegane kowe. Bapa Pandhu Asmara aku njaluk pamit goleki Sedewa karo goleki Janaka. Ya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Ngger. Anakku panenggak Pandhawa. Sedewa. Carane kowe ketegelen. Ketegelen piye? Bapak kaya wong ngengklen. Kaya wong kelangan jiwa. Lara jiwa. Heeh. Oh, mlaku. Gendeler. Sadewa. Goleki penyanyine Sadewa. Ambok mau kon kalungan plastik. Men sisan dadi ditemu Pak Purnomo kowe. Ora caturan karo kowe iki wis ora usah mbanyol. Iki wis wancine gara-gara. Oh ya. Ya wis ayo. Kowe di rumah sik. Iya. Kowe tunggu ning sak njabaning regol Ngamarta ben kowe iki dikira mungsuh tenan. Oh ngono. Heeh. Ya wis. Pate ayah konari. Wonten dawuh sinuwun. Ayo tak derekke tetunggu ana sak njabaning regol negara Ngamarta. Ah, monggo kula dherekaken. Wis ben ngono sik.
sang moho yogi sawusnya mungguing patrapaan kang kang sangking anggane Astungkara Sidam sekaring bawana langgeng nun mangke kakang Narada kakang Resi Kaneka Putra reginceng marudayang pak pong Bu bolong kali cedhe sapa sing gawe nangka bosok dikopyok kari betone lotul ya mbo ya lara mung mudiar iye punapi adik guru paduka amiji dateng pisanipun ingkang Raking Sidik Pangudal-udal nun mangke kakang mboten mangling ingkang sowan wonten madaning Kayewangan Suralaya ageng perbawanipun ngantos damel gara-garaning Kayewangan sumundul ing awiyat iye mboten mangling pun sukma wicara inggih pun Narayana dalah inggih adik guru inggih sajak Narayana menika sampun mangertosi dhateng pepesthening Kodrat. Ha inggih boten mokal ngarang piyambakipun menika titih Sang Hyang Bathara Wisnu inggih Sang Hyang Bathara Suman. Pramila kawontenan dewa badhe matedhaken kanugrahan menapa kemawon menika tartentu lare menika mangertosi lho Di. Inggih. Narayana padha kanthi raja saprapta kita nggih Narayana. Amit-amit masang Kalimantabe tinebena iki ladune dumawang tawang-tawang tinebena saking siku denda pukulun saseman kula wonten ing Kayewangan Suralaya kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya ulun tampa Narayana mboya liwat pangestu ulun tampanana sampun sanget anggen kawula pundi pukulun Narada kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ya ulun tampa Narayana pangestu ulun tampanana sampun sanget anggen kawula pundi Narayana kula wonten timbalan apa kang dadi darunane teka jeneng kita sowan ning Kayewangan kamangka mung ngginakake badan sukma teges mboyang ngginakake badan wadak ana wigati apa nggih nuwun sewu menawi kula matur tartentu menika nguyahi segara jenyatanipun paduka menika dewaning para dewa tartentu sampun pirsa dhateng mobah musik ing kawontenaning jagat iya nanging ewa semanten pukulun anggen kula talak brata nilar dhateng badan wadak kula menika nulya minggah ning Kayewangan Suralaya kanthi sukma alus menika bot-bote kula namung kepengin nglabuhi dhateng kadang kula pun para Pandhawa ingkang nggadahi bot repot inggih punika koncatan dhateng kadangipun manengah mangkono inggih kamangka sareng kula talak brata nilar sukma utawi nilar badan wadak menika kula kedah nyuwun kanugrahan punika ingkang badhe tumedhak inggih kanugrahan kasebat Wahyu Tirta Kabulayat
badhe kula pisungsungaken dhateng kadang-kadang kula pun para Pandhawa supados kadang kula pun Janaka ing sakmangke kedhi saged timbul pukulun koko sing tupa kumelon ngenengken tiasa ngapake kawengku sagung jajahan Bung Astungkara Sidam Skaring Bawana Mboyapati Ndugamana Narayana wonten timbalan teka semono gedhene lelabuhan kita ya yen mangkono pancen kanugrahan iki wis pinesti bakal dadi dareping para Pandhawa marata diake tampanana gendhaga ingkang isi wahyu tirta kabulayan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun Yana Dewaya nuntuna wong ngapang sampun nampi daya-daya kula nyuwun pamit parapting Madyapada iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih Narayana kula ngaturaken manuwun kang tanpa pepindhan wonten paduka kersa saha kastu paring kanugrahan menika dhateng pun para Pandhawa pukulun iya tiba sepadha-padha sing ati-ati aja kaya bocah cilik yang ngresep mawicara Pangestulun jampangi sak laku jantra kita Wang Pukulun Kaneka Putra nyuwun agunging sesamudra pangaksami lan nyuwun donga pangestunipun dhateng Iwang Pikulun Manikmaya sing ati-ati aja kaya bocah cilik Narayana ulun pangestuni sak laku jantra kita nggih Pertapane ngandhita ngaloraren duren kuweni mangidul bengok manguk Kakang Narada kula wonten timbalan Adi Guru kula kok kumesar dhateng kawontenanipun Sukma Wicara paringipun ambek kula aturi anututi lakunipun Narayana menika Kakang Narada. Nggih sami kaliyan menapa ingkang kula raosaken Adi Guru. Bumi Wisawatri gunung catur samudra panca daru satbangonan Sabda Pandhita Asra Tawang Nawa Dewa
Nawa dewa dasa Ratu Oh Kang